yen diparingi rezekine gampang yo golek ora meneng mawon. Nek meneng yo ora oleh apa-apa. Niku dikon maca sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sedina suwi ping 9000. 9000 seperempat jam nek dilakoni lungguh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Kempun niku lafale aja dirubah. Mergo nek ijazah bagi makrus nggih niku lafale. Niku nek saged maca sedina suwi ping 9000 insyaallah mboten telat rezeki. Tapi nggih saran golek mboten nemen dalem mawon nggih. Nyambut gawe kalih maca niku insyaallah diparingi lancar lan nek sampean mendel mawon ya sapa sing wae. Ora njaluk diwae. Dadi sarana ikhtiar ya awake dhewe urip niku kon ikhtiar. Urip diwae mata, diwae tangan, diwae sikil niku kanggo ikhtiar nyuwun dhateng napa sing dikarepaken dhateng Allah Subhanahu wa taala nggih. Okay?